Ya kita mungkin tidak anti ya. Kata misalnya NU ya banyak salahnya, Muhammadiyah banyak salahnya. Misalnya kamu kecewa, terus melok kelompok Ikhwanul Muslimin, atau melok kelompok FPI, atau melok kelompok sing aneh-aneh. Mungkin mereka benar dalam satu dua hal yang mereka perjuangkan mungkin benar. Tapi sebuah organisasi tentu tidak bisa mengacu hanya satu dua hal. Misalnya FPI dalam hal nahi mungkar mungkin kita simpati. Tapi masa uripe organisasi itu kegiatannya nuduh itok. Lah kapan oleh mulang ikro, kapan oleh mulang kiroah hati. Organisasi butuh TPK, TPA, butuh mulang ikro, butuh mulang kiro. Lah kapan oleh istighosah nak bedino tutuk-tutukan misalnya. Ya kita simpati, jujur saja dalam hal ini kita respect, itu saja. Itu saja atas nama negara hukum kita harus mengikuti prosedur hukum. Kita tidak benci, kita terima kasih ada orang yang berani melawan kemungkaran. Tapi sebut wa'atul insanu bisyarri du'a'ahu bil khair. Wa'at ulan donga sapa insanu manusa bisyarri kelan keelekan. Ala nafsihi melarat ing atase awak dhewe insan. Manusa gampang frustasi. Nggih, manusa gampang frustasi nganti ndongakno elek awake wa ahli lan ahline insan. Idado jaro nalikane sumpek sapa insan. Du'a'ahu kelawan kaya dongane insan, eka du'aihi tegese kaya oleh dongane insan tak maring awake dhewe. Bil khairi kelan kaapian. Wong nak lagi putus asa iku ndonga elek kanggo awake dhewe. Kaya zaman ndekne jek apik seneng apik. Niku bolak-balik kula nak ngaji niku dek dalu kula ngaji mek santri-santri nggih ngoten iki. Masalah utama kita sebagai wong salaf niku tradisi syukur itu ndak ada. Kula niku nganti sakniki niku kula pun bolak-balik matur teng santri-santri kula. Kowe anggere jek iso syukur ya santriku. Nek iso syukur dunya akhirat tak aku santri. Mergo masalah kita ini gampang ngeluh. Kula nu dek dalu ngaji, kula jujur mawon niki sampean cocok ra urusan. Kita ini sebagai kiai itu biasa mentoleransi tamu atau penggemar kita sing ngeluh. Duga yai kula kerja mliriyen nganti saniki mboten nate sugih-sugih atau badi. Kula nganti saniki awak kula lara kabeh, anak kula lara kabeh. Kita ini harus mentradisikan itu tidak kita toleransi. Kita harus mentradisikan syukur. Karena ayatnya jelas, ma yaf'alu wahu bi'adzabikum in syakartum wa amantum. Allah itu rabu akal nyiksa kowe selagi ini kowe jek di tradisi syukur. Kulo ge nate melarat, kulo ge nate susah, tapi kita sebagai orang mukmin itu harus berlatih syukur, harus dilatih terus. Bahkan ada ayat sing ekstrim, fattaqullaha la'allakum tashkurun. Kowe ku takwa nak menawa dadi wong syukur. Dadi takwa wis sak ngisore napa? Syukur. Dadi ana ayat istilah fattaqullaha la'allakum tashkurun. Kowe ku takwa nak menawa dadi wong syukur. Karena kalau ndak syukur tuh begitu. Kalau nate ngamuk tiyang gara-gara ngot. Sakniki ruwe pot kula Gus nak lunga-lunga lebih. Wong kula sakniki di anak cilik jenis cilik rewel. Tak kene. Lah misal nak anakmu repot, muga-muga anakmu dipateni pangeran. Kira-kira kowe ngiyah-ngiyah ta ora meneh? Wah, nak mati ngiyah-ngiyah tenan. Lah iya. Ki saiki dhisik ra ana anak kepenak anak. Jare nak di anak cilik mari repot. Engko nak dipateni pangeran nang ngiyah. Ya, boleh tidak usah begitu. Dia anak syukur karena itu pewaris kita. Gue nak sumpah iso hiburan ambil anak. Bahwa kita kadang ribet mergo ngurusi cawi ya apa ya itu kan basariah sekali kita ribet. Tapi jangan ngeluh. Mau anak SD SMP, saiki wis biaya ke wae sekolah, SMP bayar, SMU bayar, kuliah bayar. Ya saiki anak ora usah sekolah, ada kok ninggalan gelandangan. Kok ya kowe ngiyah? Ngiyah. Anak sekolah biaya ngiyah, kok gelandangan ngiyah. Dan orang ngiyah motor ya ngiyah. Karena itu tadi sampai Quran ngeritik wa'atul insanu bisyarri du'ahu bil khair. Kita ini mudah gegabah. Kowe ditokoi Gus Dur kecewa, ditokoi Basim kecewa, tokoi Pak Karno kecewa. Kowe milih tokoh sapa? Nokoi awam dhewe. Boleh kita yang jembar dada. Saya itu tidak pernah ngeritik SBY sebagai presiden. Kalau ngeritik ya dia punya kebijakan apa, saya tidak cocok, saya kritik. Tapi saya sebut halnya apa. Di Presiden Soekarno dhisik wong ya kecewa, wong lengsere Pak Karno ya lewat demo saat inflasi 600 digit. Gulingnya Soekarno ya lewat demo. Nyatanya di Presiden Soeharto ya kecewa, ya dipecat lewat demo, lewat power people. Itu di Presiden Habibie ya kecewa, konang sedilo ae. Lagi Habibie urung luguh tenanane, kinang pemilu. Kowe iku presiden transisi. Lho geneman kok ngono. Jadi kinang pemilu, kowe iku presiden transisi. Umumnya presiden nak dijamin konstitusi, itu ora ana presiden kok kon sedelo. Mau kon gawe persiapan
pemilu. Mergo kuwi presiden wis ngono dikai warning ambek mahasiswa ambek pakar-pakar. Kamu ndak boleh punya keputusan strategis karena kamu hanya presiden. Lah sesuk aku barang anggap kiai transisi. Ora oleh fatwa penting kiai transisi. Cangkem ora ono bare. Lho bareng diketi Gus Dur ya kecewa meneh dipecat. Nah Megawati urung sempat mecat wis leren dhewe mergo mesti delok lah. Ora usah dipecat wis leren dhewe. Ya orang gampang kecewa itu merusak tatanan. Ambek NU kecewa, ambek Muhammadiyah kecewa. Ambek apa saja kecewa itu mental-mental kita harus mudah syukur. Bahkan ancaman Quran wa in syakartum la azidannakum. Kowe nak syukur tak tambahi. Wala in kafartum ora kok kowe nak kafir ora tak tambahi, nak ngono ringan. Jadi nak syukur ditambahi, nak ora syukur ora. Istilah Quran ekstrim wala in kafartum minna adzabi. Kowe nak kafir siksaku banget. Nah coba sekarang orang-orang sing stres, sing tadayuk fiddin, sing rasa agama digawe repot. Wah setengah stres kabeh. Wangru tamu kiai kabeh dirasani, tokoh kabeh dirasani, fenomena sosial apa wae perempal kabeh salah. Lah kowe dhewe ku piye? Kowe ku salah ta ora dipikir. Man kula niku tetap setuju nggih, saya sebagai pribadi itu tetap milih NU atau Muhammadiyah. Nah partai wae milih sing gede. Ya semben lah pemilih gede Golkar, PDI, apa sing gede-gede ora kertakoki partai mau pogo sing gede ya. Ormas wae sing gede. Ya bukan apa-apa, kita ini butuh stabilitas nggih, butuh mainstream, butuh sesuatu sing dimaklumi orang banyak. Karena aslul mungkar, saya sering baca tentang kitab-kitab hadis. Aslul mungkar artinya sesuatu yang asing. Al ma'ruf artinya sesuatu yang sudah dikenal yang tidak asing. Sebab itu kita ngikuti yang al ma'ruf. Al ma'ruf adalah sesuatu yang sudah di mainstream, sing umumnya dia kita mungkin tidak anti ya. Kata misalnya NU ya banyak salahnya, Muhammadiyah banyak salahnya. Misalnya kamu kecewa terus melok kelompok Ikhwanul Muslimin atau melok kelompok FPI atau melok kelompok sing aneh-aneh. Mungkin mereka benar dalam satu dua hal yang mereka perjuangkan, mungkin benar. Tapi sebuah organisasi tentu tidak bisa mengacu hanya satu dua hal. Misalnya FPI dalam hal nahi mungkar mungkin kita simpati. Tapi mau uripe organisasi itu kegiatannya nuduh itok. Lah kapan oleh mulang ikro, kapan oleh mulang ati. Organisasi ya butuh TPQ, TPA, butuh mulang ikro, butuh mulang kiro. Lah kapan oleh istighosah nak bedinon tutuk-tutukan misalnya. Ya kita simpati, jujur saja dalam hal ini kita begitu saja. Itu saja atas nama negara hukum kita harus mengikuti prosedur hukum. Kita tidak benci, kita terima kasih ada orang yang berani melawan kemungkaran. Tapi sebutkan apa halnya. Jangan kemudian kecewa terus kecewa sama NU langsung organisasi FPI. Itu beda kalau sampai lintas begitu beda. Mungkin sampean kecewa dengan kiai tapi sebutkan halnya. Mungkin kiai punya watak yang tidak benar dalam hal ekonomi. Wong sok jam 09.00 kerja dekne fatwa terus fatwa mulai jam 09.00 sampai jam 4. Ora gonta-ganti ku piye wong tamune ya gonta-ganti. Ya mungkin kita tidak cocok dari segi tradisi itu. Kula piyambak sebagai kiai mboten wonten. Kula mboten seneng di tamu jam 09.00 sampai jam 4. Biar orang punya tradisi kerja. Kalau nganggur jagongi ya seneng ya kurang. Iku nak gak jahiliyah, dituruti napa? Jahiliyah. Faham guys, ini jangan kalau ajarnya. Pokoknya sampai harus berlatih syukur. Kalau tidak syukur itu tadi sampai pangeran ngancam wala in kafartum mina adzabin apa? Lasati. Coba sampean pikir saja kalau tidak syukur guys dalam hidup berbangsa guys. Sekarang orang kelangenan paham Soekarnoisme. Padahal zaman Pak Karno dulu berangkatnya turunnya juga diturunkan karena kecewa. Pak Harto diturunkan karena kecewa. Ya kita kecewa itu udah ada selesainya. Sesuai kayak kecewa mbek bapak, kowe nganti kiring ini mergo bapakmu kere, kok ora milih bapak kowe nganti dadi wong awam mergo bapakmu ra kiai, mergo bapakmu kiai ra Gus. Lah kok sing anake kiai gara-gara bapak kiai yo kiring, cara bapakku pengusaha aku ya agak ono bare. Sebab itu pangeran ngancam tenan, wal in kafartum inna adzabina apa? Lasati. Ini kulo meskipun kiai nom, saya itu penganut fanatik faham isak itu faham seneng pangeran. Kulo nu didik anak kulo, didik bojo kulo, dek kowe aja geman seneng santri, aja geman seneng pengaruh. Dari segi mereka itu pengaruh kita seneng mereka atas nama konco ngamal. Nggih konco napa?
Kulo nganti sakniki tak latih, kulo sering nak teng Yogya tidak piyambakan. Nggih kulo sering anak kulo tak jak piyambak. Melatih diri bahwa kita hanya bisa menikmati Allah, karena nikmati santri atau pengarung kok nang lengser. Kayak Gus Dur sing nyianati wa anak buah kabeh sing digedhekno kabeh. Nasibe wis ngene iku. Digedhek-gedhekno dhewe bareng gedhe do mencelat dhewe. Apa ora lara. Kaya kowe misale duwe santri bareng padha gedene di pengaruh beda partai. Kayak ini kampanye P3, santri ini kampanye PKB atau walian kayak ini PKB santri ini akhirnya adu fatwa ilmu ini manfaat orang anut aku ya mari demen hati loro. Nah kulo betul apa-apa jadi kulo santri kulo partainya aneh-aneh betul apa-apa anggar gak PDS atau apa lah itu. Nah PDS mungkin rotok kaget lu kok aneh partaimu kok damai apa sejahtera ya apa-apa atas nama kebangsaan apa-apa tapi atas nama santri kita jagal cung balik tapi tidak apa-apa atas nama kebangsaan apa. Ayo ngecek PKB, P3, PAN, PDIP itu kan ya masih lumayan. Ya itu tidak apa-apa, kamu harus siap. Karena dalam faham isek, ya sama tak warai ilmu tasawuf. Dalam faham isek, siksa terbesar bagi seorang mukmin itu anzi'a halawata munajati dari pengira teng hadis qudsi. Anzi'a yen to njabut sapa ingsun Allah halawata munajati ing manise munajat ning ingsun. Jadi abot-abote siksa itu kalau kita sudah tidak merasa nyaman, tidak merasa asik munajat mbek pengiran. Sebab itu Rasulullah dawuh, "Zaqatu amal iman man radiya billahi robba wa bil islami dina." Wong iso ngrasakno manise iman nek wis puas mbek pengiran. Lah puas itu dimulai dari tidak ngeluh dan gampang syukur. Nah misalnya kayak kula mulang jenengan ngeluh ra enak, mulang jamaah santri enak dosen gajine jelas, sak jame jelas, nyai ra jelas. Salam templek kowe takono piro rapat terus ngono nak ngeluh terus ngono nak dosen yang ngeluh bener nak dosen kowe enak gajine jelas tapi loyalitasnya gak jelas. Nah suwantri kan wani mati nah mahasiswa masa wani mati demi dosane ngeluh pisan di bojo ayu ngeluh ra enak di bojo ayu rawan selingkuh rawan disenengi wong kok di bojo elek ra enak di bojo ora ono bare mane bener pangeran diancam inna adzabina apa dia angkat terkungkung terus oleh siksaku mergo ya mesti lho kula niku tenan kula niku sering dilapuri kalian kanca angkatan kula Gus jenengan nyai kok puide kok ora di masalah lha piye nek di masalah ya, misalnya ana sing ra seneng jenengan Gus ora cocok lha apa iku masalah nek sing ra cocok pangeran aku dikandani Jibril iku lagi apa masalah ayo ra cocok manusa ya ora masalah blas nggih biasa mawon lho. Makom kula kok setijenar kabeh ora ana sing ana. Sing ana pangeran ora masalah. Ya karena apa? Kalau saya ngeluh itu rawan tidak syukur. Akhirnya kita ngeluh. Terus tak rewanginya tenanan jebule wong ora cocok ngeluh itu yang repot. Mun kula pede mawon. Kula nganggo madzhab Quran wa amma bi nikmati rabbika napa. Kula ngalim ngaku ngalim di dhuwit ngaku napa? Di duit, aku nara di duit malah menengah. Tapi kalau nu syukur, buat deh, kalau nyen buat. Kalau kemana kalau mati nggak bisa warga, kalau be pangeran sing nyaman-nyaman aja. Ya bukan keangkuhan, memang begitu. Tuhan mengajarkan kita begitu. Anak indadzoni apa? Abdibi. Aku itu menurut penyangkaan kawula aku. Sehingga ono cerita gitu, tenggenen rokok. Niku wonten tiyang alim soleh. Dilebokno swarga ditakoki karo pangeran kowe roh mlebu swarga ya kowe di kula seneng ibadah seneng apa wis mlebu neraka gak ngergane aku ya ada pangeran karena ngandalno amal nek wonten tiyang ra ndek amal apik blas dilebokno neraka mbek pangeran divonis neraka bareng divonis neraka wis kono ke mlebu neraka niku piye apike mlengak lho napa kok mlengak jare pangeran wis tak vonis sampai di eksklusif mlebu neraka kok mlengak. Saya tuh tidak pernah menduga ya Allah kalau sampean sesat di sini. Wong mboten nate terbersit pikiran kula lak jenengan sesadis ini sejahat. Akhirnya pikiran yo wis ning swarga. Pikiran kula niku. Lho kula nggih zaman rong pati ngalim lagi ndelalah niku seneng kula ngoten. Kula nganti sakniki nggih nggih pede jare wong sik kiai nom Jawa ora urusan kula. Kula nyai ning Yogya ngompo anakane sultan barang do ngaji kula ora urusan. Kula pede.
Kalau ditaponi bupati itu beda cara kulon. Bupati lagi pejabat cara pangeran, ini pejabat cara pangeran. Kalau beda mah. Kalau yang ditawani pengurus NU teng Kragan teng Rembang, mboten derek pengurus NU Gus. Yang jelas aku NU, ora usah pengurus. Pengurusnya pangeran ngajarno ilmune napa? Pangeran. Dalam kitab-kitab begitu tuh banyak sekali cerita betapa pentingnya husnudzon kepada Allah. Sampai itu tadi, ketika Allah jelas-jelas ini vonis neraka melengak itu udah kecewa. Kecewa pangeran sing disangka ndak sesadis itu. Ma'adzun nubika ya Allah ila khairan. Saya itu tidak pernah ngira kalau jenengan akan langsung pengiran di bonus warga. Banyak cerita-cerita secara hadis qudsi begitu. Wonten tiyang sing ngregani posisine pangeran itu rata-rata masuk surga. Termasuk ceritane Kanjeng Nabi, ana rajulun min Bani Israil iku dilebokno swarga mergo wasiat, aku nak mati iku gerus ning bumi. Terus dadi abu sebarno ning laut. Ketika pangeran takok lho kowe nganti ngono asal usul iki. Asal kula sungkan mek jenengan. Mergo ora tau ngamalah apik. Yo mek pangeran dilebokno swarga, ora gampang sungkan nganti ngono. Sungkan lho jenengan. Wong nafsiri mare wakhofata iku wedi, pas iku sungkan lho mek jenengan niku. Mboten nate ngamal apik napa? Sungkan lho mek jenengan. Pangeran dilebokno swarga. Anak idagoni napa? Sampai Abdul bin Mas'ud itu apa mati niku ngomong do nangis muni kowe ora usah nangis ya aku mesti mlebu swarga. Ketika ditanya kenapa sampean pede begitu, waqat qala rasul la yamutan ahadukum illa wa huwa yusilu dzanna billah, jageman kowe iku mati kecuali dalam keadaan husnudzon baik pengen. Kita harus yakin kalau dengan Allah itu baik-baik saja. Gunanya apa kita diajari bedina maca bismillahirrahmanirrahim. Nak ngono ki Qur'ane genti ya bismillah sadidil iqab ta apa. Itu kan ngapain dari dulu setiap ayat diwarai bismillahirrahman Rahman ya Rahman, Rahim ya Rahim, artinya akeh welas ora akeh siksa. Kula nambah santri-santri sing ngelung tak dikte. Lah nek kowe model kiai ngono lho apa kowe ada ngaji Ar-Rahman Ar-Rahim. Menisane bismillah ganti bismillah sadidil iqa, bismillah sariil hisab. Nah, kula sering ditakoki. Lah jenengan apa ora wedi salah? Ya ora wedi biasa. Ora repot. Salah ibuan pangeran ben nyepuro. Kewonten cerita tentang hikam nih. Ini cerita tentang hikam. Nasi bodoni buatin kula berarti hikam sih bodoni buatin kula. Wonten wali donga teng multazam. Multazam tempat mustajab. Karena dia wali masa donga bes duit ya ora pantes. Wali kok njaluk apa? Duit. Njaluk dunya. Dengane ya Allah, saya hanya minta satu hal. Gini ku kula slametno saking durakane jenengan. Dadi sak urip-urip kula mboten nate maksiat teng jape pangeran nganti. Lah nek ngono sifat ghafur ku ora nganggur. Anane sifat nyepuro mergo ana salah. Lah nek ora tau salah sifat ghafur ku ora napa nganggur. Ya kita manfaatkan. Jabe pangeran fa'ina adau ghufrani terus sifat ghafur ku tak ada kok endi. Jadi kita harus begitu, harus husnudzon. Kita taat, kita tetap menjauhi zina, menjauhi maksiat. Kita taat tapi karena sungkan bukan karena takut pangeran koyo Hitler nak salah sithik nyiksa, nak salah sithik nendang tuh ndak. Kita ndak maksiat itu bukan karena takut Tuhan dengan artian bahwa Tuhan itu seneng nyoal, seneng kecangkeman, seneng ribet tuh ndak. Kita menghormati Tuhan sebagai posisi itu Tuhan. Jadi kita takwa krono ngormati posisine pangeran, bukan karena kita takut pangeran kecangkeman. Senengane kok KPK sithik-sithik audit, ndak usah begitu. Kita itu asik dengan Tuhan itu karena ngergani posisi pengen. Kalau wawah, kalau wani sumpah, saya itu bayangkan andekan nyolong utawa zino, andekan itu saya tak wedi ini buatan dosani zino atau nyolong. Kalau wedi terus gak nyaman kumpul pengiran itu saja. Anzia halawatan apa? Ya Allah, saya ini takut kalau saya maksiat kemudian di hati saya sudah merasa tidak asik dengan engkau, dengan jenengan. Jadi kalau aku nak melihat maksiat itu ya kayak saya itu ya begitu bang. Kalau nu anggar apa ngeluh utawi apa maksiat ini tak wedi ini namun enggak. Ya Allah, jangan-jangan saya ini sudah tidak bisa asik dengan jenengan. Kalau nu setuju ya mazhab-mazhab isek yang kayak di hikam, kayak di ihya, di justika itu ada kitabul iski, isek sayang dengan Tuhan itu harus kita kembangkan. Wonten ulama ini ulama sufi sangi senenge pengiran ngeten nak dalu. Ini pepak-pepok piyambak, tapi kalau setuju mazhab. Lah dene ora wiridan mboten, mara guna. Golek watu sing gede.
Lho ini tenan iku, tenan guyon ya. Ada kan harus nguatek omongan pelepak-pelepuk. Tapi wali deh nih. Jadi wali mergo pelepak-pelepuk. Aku lalu nggak tangis setengah apa tuh geng ngopi. Gitu ku kopi sing larang. Ini SKP pokoknya sing larang. Yang gerpan ini geng ngopi. Kulo jarang tahajud geng ngopi. Asik be pangeran. Badan itu ya sholat sak kadare gimpun tenan. Kulo niku duwe dalil. Karena inti daripada munajat itu adalah atadzal billah wa ta'annus billah al-istiqnas billah. Wa nyaman dengan Tuhan. Seorang sufi itu kalau dia itu golek watu sing gede terus ngadeg. Aina mulukul ardi fi hadhil ladza. Ndi enak dadi raja. Dekne ku janggal, ono jare raja kok enak numpak Mercy, presiden kok enak numpak Mercy, dipundhen bupati enak dadi wong sugih. Mergo kowe ora tau ngrasakno enake dadi wong mukmin nek mati pengen. Mestine kowe pede enake dadi wong mukmin. Enake nyaman mbek pengen. Sampeyan delok teng ngene kitab-kitab kados teng taklim mutalim sekalipun ono cerita aina mulukul ardi fi hadhil ladza. Endi raja-raja enake ning ndi dadi raja, enake ning ndi dadi wong sugih. Enggak ngalahno nikmat kuwi iki. Lan kula mboten saged bayangno enake dadi kiai gedhe, kiai cilik mboten saged. Nggih bayangno enake wong seneng pangeran niku. Saya pernah punya kakak wakil bupati, saya kenal sama menteri. Tapi mboten nate kula ngrasa enak dadi menteri iki biasa mawon. Selagi aku cek seneng pangeran juga enak titik. Makanya istilah Kanjeng Nabi zaqatu mal iman man radiya billahi robba. Iman itu harus ada rasanya. Mungkin kamu iman secara intelektual. Kayak santri-santri ya iman kabeh secara intelektual, tapi murni kering. Yaiku iman nak pangeran niku ana. Mergo dalil al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis wal hadis la mudda ayakuna min muhdis. Iku jenenge iman kering. Wae dekne ana pangeran percaya mergo alam mutaghayyir. Nah mutaghayyir itu barang hadis. Nah hadis butuh Nabi tidak pernah mengajarkan begitu. Iman itu harus sampai dzaqatu mal iman, harus ada rasanya. Lah rasane iman dimulai sangka nyaman mbek pangeran radhiya billahi napa robba. Sebab itu Quran diulang-ulang. Walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Kalau wis mukmin tenan tuh nyaman dengan Tuhan. Sebab itu tengene surat Al-Bayyinah nggih ngoten, nyeritakno wong mukmin sing khairul bariyah. Innalladzina amanu wa amilus solihati ulaika hum khairul bariyah. Ditutup napa radhiyallahu anhum wa radu ana. Terus dzalika liman khasyiya napa rabba. Orang yang takut posisi Tuhannya. Ini sing disebut wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa anil. Orang yang takut posisi Tuhan, sehingga karena takut posisi Tuhan ini kemudian mereka wa nahan nafsa anil. Jadi gampangane orang maksiat itu mergo sungkan pangeran. Orang mergo wedi neraka. Dan itu harus kita latih, ya, kita latih. Meskipun gak usah wiridan mau kayak ulama sing pelepak-pelepuk ning dhuwur watu. Nah, jare sarai ngeten, jare sarai. Kenapa kok milih watu? Jare raja iku nasike mergo lungguh ning kursi dhuwur, liyane ning ngisor. Anak ngono ora iso munggah gunung gak liyane ning ngisor. Dadi ya dielmoni, disareati dene. Jare sarai iku cerita. Kenapa milih dhuwur gunung? Mergo dadi raja iso mlepuk, kursine dhuwur iso didang titik. Lah ngono kowe ora iso munggah gunung terus didang titik. Lah tapi kok edan lah. Lah kowe tomak ambek keadaane raja edan. Kalau ukuran edan tidak rasional, misalnya ngene. Lah tapi didang diting-dian kok wong edan, Gus. Lah kowe tomak ning kenikmatane presiden, tomak ning kenikmatane wong sugih iku ya edan. Karena apa? Kamu ingin sesuatu yang tidak milik kamu, itu ya tidak rasional. Wong kowe ra ngombe es kok kepengin seger itu ya tidak rasional. Tidak rasional kan ya edan padha. Padha-padha edan sing nikmat to. Padha-padha edan. Makanya jaran al-majrun fillah atau ning kitab saya itu jangan dijadab. Dia sudah ketarik sama pangeran majdzubin. Karena sama-sama edan kan. Daripada kowe edan ngiler nek mati wong liya atau edan nek mati diri sendiri. Ya syukur-syukur ya enak ya ora usah edan. Ya itu kan malah cara kula ndak usah ke sana lah. Enggak usah sampai munggah gunung pelepak-pelepuk ngoten ora usah lah. Ya cukup misalnya sampai tangi jam 3 ngombe kopi ya nek mati. Ya kayak fahami wong tasawuf kan ngoten. SBZ lah nak ngombe kopi. Iku sing dinikmati sak cingkir sing diombe. Senajan to karena dekne presiden tentu neng pawone mungkin berbagai kopi pirang mungkin kopi Brazil Sumatera tapi sing diombe SBZ sing saiki alhamdulillah ya mau sak cingkir iku. Lah nak dekne tapi aku duwe beragam kopi jajal Pak campur bareng terus ombe kira-kira rasane piye? Ya artinya kan podo Pak SBY yang ngombe sak cingkir kopi gue ya sak cingkir kopi. Ya uang poligami ya podo misalnya bojone papat paling dirasakno cita.
Ya padha bae kowe bojone napa? Sita. Malah cara wong tasawuf berasem sak gudang, wis mbok pangan ya sak piring. Apa nak berasem sak gudang ngenteni nikmat mbok entekno sak gudang. Itu penting ya, kearifan begini untuk melatih kita supaya tetap syukur. Nang sakniki penyakitnya, mulane kula usul nggih. Para kiai itu jangan terlatih mentoleransi umat sing ngeluh. Selama ini dalihnya kan ya namanya umat ya kita dengarkan kita apa. Murah bener dirungokno. Itu dididik. Kula sering wonten tamu riyen sering kula jek tamu. Sakniki mun kapok mergo tak amuk tenan. Riyen kula sering jek tamu. Bagus kalau dadi kiai kok men sumpek terus perkara ekonomi, perkara pengaruh ngeten. Pancen ngalim merung tutup kamen. Ya tak amuk ngoten. Maksudnya piye? Ya kowe ku urung ngimani radhiyallahu anhu maradu'an. Ciri utama wong apik mikir diridani pangeran ta ora. Ki pikiranmu diridani manusa ta ora. Lha iku sing maksud ngaji merung tutup kamen. Berarti kalau salah ibu itu salah. Jelas apa? Nah misalnya ono sing ngeluh kula niku Gus urip kula lara kabeh ora tau di dhuwit. Mesti ra di dhuwit kowe tok. Ora di dhuwit ya pirang. Sebenarnya dhuwit penting di pangeran. Yang penting pangeran ya wis di pangeran wis to. Soal di dhuwit ya biasa. Ya ra di dhuwit ya golek tapi ora usah ngeluh. Ya biasa saja. Masalahnya itu tadi kita ini termasuk kehilangan banyak energi. Itu karena sering ngeluh. Sebab itu pangeran sampai ngendikan wa amma bi ni'mati rabbika apa? Sama nak ndelok teng manakib. Kaya apa mlebu Syekh Abdul Qadir. Sampai wonten bab khusus dawuh Syekh Abdul Qadir krana wa amma bi ni'mati rabbika apa? Wadi sampai ngendikan ana salahul ahwal ana bahrun bila sahil ana narwahilmu. Nganti plepok nganti pirang lembar ngendikan ana salahul ahwal ana bahrun bila sahil. Asurahu sen al khalas asrotan walau kuntu fi zamani la akhatu biadihi. Husain Al-Halal itu ini sempat kepleset. Sayang rasa periode be aku. Rasa periode be aku tak selamat. Oh, cek ra puas, mlebu cek diterusno. Wa ana likul liman min muridi wa muhibbi wa wilayah milki apa akhudhu biadi kulama asra khayyan wa maita. Wes pokoke sing seneng aku, sing menggendaki aku sampai kiamat. Nah, kepleset tak tulungi aku. Apa mereka secara real Syekh Abdul Qadir itu begitu ya ndak, itu omongane wong isek. Artinya Syekh Abdul Qadir yakin bahwa orang yang senang dia atas nama Allah tentu Allah mesti nulung. Ya berangkat dari satu keyakinan. Kayak kula ngaji ngenten pede mawon, kula ora kuwatir disalahno wong liya mergo metode ngene kurang ini. Paling sing ngomong ngono kan menungso, gak penting. Kecuali nak Jibril ngadani aku, gak ngaji cara pangeran metodene rubah lah. Itu kan arwane nak ngono. Lah anak manusia itu ndak ono bare. Iki bener ceritane Luqman Hakim niku. Jong Luqman Hakim ngandani anake mbok sitok iku sing paling populer. Jong nek niat ngamal apik ya apik, ora usah peduli omongane. Wah. Tapi nek Pak ya jajal ning pasar niku terus dadi cerita populer. Bareng jaran dituntun anake wong tuwa ora ngajar. Enak-enakan numpak, anake kon nuntun. Anake kon numpak. Anak ora ngajar, bapake kon nuntun, anake numpak. Ya saiki tintekno numpak wong loro. Jadi jaran sitok ditumpaki wong loro. Jadi terakhir diwalik dituntun wong loro. Wong jaran sitok dituntun. Ya kita akan begitu. Nak duwe kiai intelek jari sekuler, iku sekuler ora salah. Nak salah jari kurang wawasan. Ora ono bare to. Nak kaya Gus Dur jari sekuler bid'ah. Engko di kiai ini kiai klunak-klunuk khusuk jari kurang napa? Wawasan. Ora ono bare. Lah saiki kombinasi ora gelem. Mergo padha kepen kuasaan. Dadi nek kuarit ora oleh. Ini harus kita latih. Yang penting kita begini bukan karena hitung-hitungan politik, tidak. Memang dari dulu Tuhan itu gudeng, sampai wong ngeluh itu gudeng. Ini disebut sampai wayatul insanu bisyarri du'aahu bil khairi. Senengane mending ngono. Saat ini betul saged teng putih-putih repot gak ada anak cilik. Jadi sama ada anak juga anak, sehingga anak cilik dianggap problem. Engko nak dipateni ngiyah-ngiyah. Geneman mbok sing apik. Mbok nek ora usah ngomong ngene. Saat ini betul saged tidak Gus. Fokus ngurmat anak Gus ben dadi capek. Apa susah sih di bahasa Islami sithik. Diajari Quran. Lho kula ngoten, kula anggere diundang kanca kula iso teko. Wah aku di anak cilik, senengane nak dolanan mbek aku. Selesai to. Aku di anak cilik, senengane dolanan mbek aku. Lah aku ya seneng wong dolanan. Selesai to. Senengane kok ngeluh, mari di anak cah cilik repot kok nguyah kok ngising. Lah kok nek ra iso nguyah, ra iso ngising.
Oh sing apik dadi manusa napa? Sing apik. Mulai ngaji niku prei ngeluh napa? Wa amma bi nikmati rabbika napa? Mau cerita sing asik-asik ae. Kaya kula nyai mulai teng mriki kan sane ora tau lah kula ngeluh. Pede mawon damai mawon. Kula ora urusan wong komentar piye ora urusan. Gunane wong alim ya percaya pangeran niku. Paham nggih? Sampai disebut. Ya masalah ini masalah penyakit. Mana kalau bulan-bulan ini sudah menjadi penyakit. Kita gampang napa? Ngeluh. Innal insana khuliqa halu'a idza massahu syarru napa? Jazua. Wa idza massahul khairu napa? Manu'an. Niku illal musol. Artinya kalau kita sudah berani sholat, kudu rade mental jazua, kudu rade mental gampang ngel. Sepede mon, misalnya sampean ngiyai ra ngalim lah sepede, mpun ngandel kula. Lha kok ra ngalim kok pede? Apa rahmati Allah kanggo ngalim tok? Wis jawab. Kok sing pede. Ora ana ning gone swarga sing mlebu wong alim tok ora ana. Sing mlebu sing dirahmati Allah. Allah itu hebat, ngrahmati aku ya iso, wong alim ya iso. Berarti pokoke sing pede. Paham nggih?